Ora apa-apa, urip iki ora kaya inten sing sumunar lan gawe gumune manungsa. Pancen endah nanging inten mung endah ning mripat. Ora saben wong bisa nduweni lan ora saben wektu kagunakake. Endahe mung dadi tontonan, ora dadi kabutuhan. Nanging yen urip kaya uyah, senajan cilik, ora katon lan asring ora dianggep, nanging tansah duwe peran kang wigati. Uyah ora butuh dipuji, ora butuh sinar lampu kanggo katon kinclong. Nanging tanpa uyah, pangan dadi ora enak, ora ana rasa lan ora ana nikmat sing isa digayuh ati. Urip sing sejati dudu babagan sumunar, nanging babagan menehi rasa kanggo wong liya. Dudu babagan dihormati amarga rupa, nanging dihormati amarga guna. Mula aja wedi ora dadi inten sing gumubyar. Dadi uyah sing sakmadya, nanging tansah dibutuhake saben-saben manungsa.